Anakku nduk sing tansah mituhu ana dawuh napa yen sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersani Gusti Kang jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Satemah bisa tetunggalan akan ana dukuh Keraswetan 1. Nggih. Desa Keraswetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi nggih. Alhamdulillah yo. Awit saka pangestuning para pepunden awake dhewe sak kanca wis pareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Gunaryanto Esos MSI lan Ibu Tutut Winastri AMD. Iya, Nduk, dawuh. Kowe ngerti apa ora iki kagungan kersa apa? Yen ora kleru kagungan kersa ngunduh mantu. Iya. Kena diarani ngunduh mantu. Lan uga kena diarani mantu nggih, jalaran mantene wadon wis dadi putrane Pak Gun dhewe, Nduk. Wis minangka kaya putrane dhewe. Nggih. Ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwiyanto kuwi putra kaloro saka panjenengane Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati. Kuwi putri panjenengane Bapak Wiji lan Ibu Ernawati SPD saka Kauman Kecamatan utawa Kabupatene Magetan nggih. Nggih. Alhamdulillah ijab wis kelakon tanggal 27 Oktober 2025, Nduk. Oh ngono. Nggih. Iki mung kari ngunduh manten nggih. Mantu sing dieman-eman kabeh metu. Ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak, celengane wong tuwa kanggo anak. Ora eman panjenengane Bapak Gunaryanto ngragati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo mrajake anak kok, Nduk. Oh, ngaten ya, Mas. Iya. Lan ing atase Mas ing antarane Mas Fahrul lan uga panjenengane Bapak Gunaryanto wis padha netepi sumpahe dhewe-dhewe. Kok sumpahe dhewe-dhewe ki piye? Yen anak sumpahe anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero. Ning yen sumpahe wong tuwa marang anak, anak polah bapa kepradah. Mas Fahrul kepengin palakrama, Pak Gunaryanto mradahi. Mula bengi iki wis kelakon digelar bahagian kaya ngene ndae, Ngger. Amin ya rabbal alamin. Mula yo pandongaku kanggo pengantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Sakinah kuwi ketentraman, kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan. Terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang diejawantahkan melalui perhatian dan penghargaan. Nggih, warohmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan, memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Muga-muga pandongamu kuwi diijabahi dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Mas Fahrul, Mbak Feni ora mung dadi bojo ning dadi jodoh, nggih. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kalau mangsane iso pegatan, iso pisahan. Nek wis dadi jodoh kuwi ora ana bisa misahke mung kejaba maut kok, Nduk. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih. Dawuh. Iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Ngades, Bapak Haji Tony Riyadi Eza kang wis paring idi palillah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki. Oh, ngono ya. Wingi bengi orkes Melayu utawa dangdut. Oh, nggih. Awan mau uyon-uyon utawa klenengan, dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing tinimbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun ya, Yung, dene ketua panitia Bapak Sukamto oleh ngopeni para kanca pengarawit wis ora kira-kira. Tenang kok, Ngger. Wis iki para pengarawit iki diuja saupanane. Wis dadi uneng-uneng to. Ya to, seniman iki kan mulya ya kaya raja, nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kaya awake dhewe arep munggah panggung wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa, oh, cedhak kali kok. Nggih. Mula, Nger, iki gandeng ujube kuwi tasakuran, mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene. Monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe, klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa? Mas Yuda? Mas Yuda CS ya. Diaturi pinarak ana kiwa kotak dipethuk prau layar. Monggo tak derekke. Monggo ayo. Dua kali ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Mas Bayu. Amin ya Rabbal Alamin. Mas, syukur wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan, katentreman lan kabahagyan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut.